Wong pinter ki nang kene tenang, anteng. Wong degdaya ki nang kene tenang, anteng. Angger ana wong degdaya pencilakan, kuwi malah wong ringkeh. Asli. Silun Prabu Baladewa. Parmatrung sanipun Silun Prabu Baladewa. Ki nek kowe ngomong ki mosale bener. Kowe iki jane dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe asik marahi, sik marahi pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing dupak aku? Aku. Aku dupakku iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Lah kok kowe yo males. Lara e. Kowe mau ora nggon cengel, aku nggon moto e. Moto karo cengeli padha wae. Ngono. Padha-padha le bales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis, piye? Ya ora masalah. Aku kuwi sih ngecaki sirahku. Aku ya sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku. Kowe ora sengel to. Ora sengel. Matur Ndara Baladewa. Lepat tatur diagung mangasami. Niki omong tetembungan kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng opo? Kok sajak gugup kowe mboten ning gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caosi prisa niki mengke sampean mesti duka. Nesu rasane opo? Mergo kang rayi Ndara Werkudara. Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten sampeyan menika kepikut kalian mungsu. Lho, mungsu sapa? Niki menika. Niku men saya seru, saya seru, saya ora dong. Mundur. Nolo gareng diperayogake yo le. Sampun mboten kirang mriyo kiswanipun ingkang putra pun Nolo gareng Bapak Bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanane ngasantosan. Petro Kandrung bolong prayogakno yo nggir. Nggih Pak, sampun mboten kirang mriyo kiswanipun ingkang putra pun Petro. Bekti kula kunjuk kersanipun Bapak. Iya tak tampa. Bagong kowe padha prayogakno. Wis ora kurang kepenak praptaku, Pak. Aku ngaturke sembahku katur. Iya tak tampa, Bagong prayogakno. Heh. Ora ngimpi apa-apa lah kok dadi para pepunden padha rawuh ning Karang Kadempel. Mangke riyen sinuwun. Niki enten apa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Darawati. Sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbak. Monggo sak ngertos kula, kula niku nindakake darmaning panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike aja nganti gawe gelo penggaling para pepunden, aja nganti gelo penggaling para bendoro. Ning lah kok mboten kaya sak gedhakan iki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng antuk pidana menika, luput kula nggih napa salah kula nggih pundi? Ewadene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Labuhan apa sing pun kula tindakake teng negara Ngamarta, Ndara? Mugia kepareng hamba Barana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jonggo nilingaken karna. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel. Sayekti mung mireng tembang rawat-rawat ing bengbire tombok bakul sinambi woro. Pawarta binandhunging karna. Yen to Kakang Semar bakal duwe gawe Kakang Nayantaka. Upama pancen kaya mengkono ibu kaya ngopo getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa. Yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa. Mula Kakang Semar tumuli aku nganti kelawan kadhangku Jodipati apa dene Madukara ingkang wigati nanjihake kelawan Kakang Nayantaka babakan pawarta ingkang sumebar warata. Para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe sing kepiye Kakang
Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku mrampung ning negara Ngamarta. Ing wigatine tepi marang kewajiban. Nanging sawaning nata Ndarawati ning projeng Ndara Prasta ambarengi Yai Prabu Darma Kusuma. Nggone wis tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nedya sowan marang Karang Kadempel. Tumulipun nata ing Ndarawati kelawan kadangku Kakang Prabu Baladewa nderekake tindaking para Pandhawa malah kepasang yogya katujuh ing inu dene mengkono pangandikaning Yai Prabu Darma Kusuma nata Ndarawati ora bakal keri aku uga bakal cemadong dawuh timbalan ing Kakang Nayantaka satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa Semar kula wonten dawuh ngelingi yen to Kakang Semar kuwi gula mentah lawan para Pandhawa wit kuncung nganti gelung wit jabang nganti celaprang nadane Yai Prabu Ndarawati uga no tau tate napa pangudanging Kakang Nayantaka Baladewa iki ora ketang sithik tau tate mbok gula mentah aku mbok kancani urip nalika aku disetrakake ana ing Widara Kandhang mula pelabuhaning Kakang Nayantaka iki mengkono mau ora bakal bisa tak ijoli nganggo cacahing Drona Picis kabecikaning Kakang Semar iki mengkono mau ora bakal tak itung sarta ora bakal satraju yen no tak ijoli nganggo derajat pangkat apa wae mula gandeng dina samangka Yai Prabu Darma Kusuma wis paring dawuh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe gawemu apa lan wigatine apa gegayuhane Kakang Semar apa tumuli blakakno marang Baladewa aku ingin bakal saguh sak biantu lawan Kakang Nayantaka moro gage paring pangan diko Kakang Semar Hendra Hinggang Puswita rum blegege kugek sadulita matur nuwun Ndara sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula keloro-loro ati kula kaya disebit-sebit mboten kok perkara kula niku sedih ning enten riki niki kula iso ngrasake gedene sing maha kuwasa agunging sing maha jagat adile sing maha tunggal lire kepiye Kakang? Jagat niku wis kebegan menungso sing wis minger keblate. Kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati. Kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci. Merga kula wis kewawaken nyawang polaing menungso. Kula wis kewareken nyawang mubah musik ing menungso sing sami tilar dateng tata kasusilan. Sami tilar dateng raos kamanungsan ning jebul tesih wonten pengarep-arep tumraping Semar leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken saakeh-akeh itu mindak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik semanten ugi saoke-okehe wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketukulan sifat ala iya lah enten riki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula nuwun sewu, tetungguling para titah. Tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang, mboten rumangsa asor derajate nadyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko mriki menika papan dunungipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Ming sak kula mawon kepengin duwe gegayuhan lah kok nganti kepireng dening pepunden kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdile kok bejo temen ndereke bendara ki kok para satriya satru sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur Ndara. Nek sampeyan nyuwun mriksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentala ajeng aturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan sak ukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak sebol gayu wulan wuto ngitung lintang pangeh kelakone cepak wurunge. Lah mong wing sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegayaning para priyagung. Kakang Nayantaka dawuhe Prabu Darmaji Kakang Semar kinen matur apa teng ing disangka dening Kakang Semar ora usah dadak pikir ringo-ringo
nadan satemene gayaning Semar tuh merap para priyagung mau bab kang enteng nanging tuh merap Loto Ndrawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka kanikmatane gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negari Ngamarta Ndrawati apa dene Mandura. Piye leh ku arep omong? Nolo gareng piye? Ayo matur apa anane? Mumpung ana donatur, donatur. Do rawuh kira kowe iki ndur ngendika. Petro piye? Matura, Pak. Rasane dadak mikiri ngono. Mengko nek Sinuwun Ndrawati Sinuwun Mandura ki saged usah biantu gayane bapak ki nadyan abot kaya enteng. Nadyan angel kaya gampang mergo dirampungi wong akeh. Kabeh perkara iki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel. Ketoke enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arep abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng. Arep angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya. Bagong kowe duwe penemu apa? Wis gak bloko mar ora. Cekat-ceket ngono lho apa butuhe? Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha to? Mengko anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mbaten kowe duwe gegayuhan iki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Bagong iki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Neng kowe iki mumpung Sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, Sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra, Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula iki arang. Racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana kursi nyawang ngisor wae ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe wae mudhun, nggih to, Den? Iya, Bagong. Angge. Pun sang amplop dereng. Kurang sah nganggo wujuding amplop mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh, Bagong. Krungu ramir. Bagong ini ngarepe piyai-piyai kok undang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Hae krungu. Hae sing ngendika. Meneh. Kusikik to Semar ki mesti nganggo. Semar ki nek arep omong mesti ngono kuwi. Ya wis, wis. Mau lagi nang mburi ana arek. Oh, cangkeme elek to Bagong. Menengo to Gong ora. Mangger yen Sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karangkadempel, nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karangkadempel ning mangker yen sampeyan ampun paring pangandikan Semar arep bangun apa? Mboten, mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten. Karangkadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem. Kawulane matsinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten kowe. Mergo napa? Sampeyan niku lenggahe teng negara, teng kraton. Ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niki ora butuh duit, kula niki ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pengalembono. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pangarep kula, kalih juragan kula, kalih bendoro kula dikaroke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung sekelipat kaya ngoten niku wis ndudul gumregut gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arep ratune Gung Binatara, ratune Sugebanda, Sugebandhu, nenek ora gelem nyawang mengisor. Sing ngisor mesti ting dilajik ora karo-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawuring kraton tetep ana Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti hamriksa hamiseso. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakar isama bidodana denda. Iya Semar aku wis ngerti nggih.
aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae ning gebuki sak kayang-kayange niku mboten apik niku degese mbedak-bedake angka telu pambeganing ratu sipating ratu kudu bisa hamong hamot hamengku lan hamangkat angka sekawan lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawaleksana animpuna ing aguna mumpuning kautaman angka gangsal kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibowo angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambumitran liyan praja lan kerukunan ing kabebayan agung angka 9 pungkasan niku bandaning ratu nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan kawicaksanan kapinteran utawi kawasisan iya Kakang Semar ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dening Kakang Nayantaka ngelingake marang Tandrawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan duk nalika kawisuda menika dadi narindring Mandura. Tautate nampa warah kawuring kraton Sanga cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka, dina iki wae aku pengen nyebutake aku wis lali. Lah, niku ampun mang lalekke. Niku mang lakoni mang tindake aja mung dinggo abang-abang lambe mawon. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Iki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sebab apa? Ora tentrem sebab apa, Semar? Merga ngen kula ajeng gayuh mbangun desa niki Selasa kliwon wingi niku. Iya. Kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye, Semar? Lho, elek piye, Kakang Semar? Kakang Semar nyumpen apa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah hati kula teratapan hati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewoh gedhen. Ewoh gedhen. Mongko ah bareng kula teliti wong ing jeneng Pasumenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedhah. Anak-anak kula niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa member impen kaya ngoten apa mboten ngedeg-degi ati kula ndara mau jenenge sapa Prabu Jayalengkara kowe mau jenenge Bagong nggih arep apa kowe lah kok dadi kowe ngadeg nang ngareping Prabu Jayalengkara ngene sinuwun kene iki nggon tata krama kene iki nggon unggah-ungguh sampean ngerti sampean ratu sabrang ning sampean teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing dadi kowe manut karo kebudayane wong kene ora nganggo budayamu kene iki nggon wong alus hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili nek ora disili ya wis nek utang adile diutangi nek ora diutangi ya trimo kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring sapa sing ngepalangi karepe Prabu Jaya Dimedya Jayalengkara Jayalengkara rawe-rawe antas malang-malang tak putung apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae piye ha wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wong karang kadempel iki kendel kabeh mas ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane justru gunakan ilmu padi waduh edian Bagong ilmu padi apa Gong? Ilmu padi ini air mateng diliwet oh terus dimakem ilmu padi ini semakin berilmu semakin menunduk berilmu jadi orang semua sesongaran kaya kowe kowe wong pinter kini anak kene tenang anteng wong degdaya kini anak kene tenang anteng anggerana wong degdaya pencilaan kuwi malah wong ringkeh asli kuwi dadi neneng kene kuwi ngumbar swara rawe rawe rantas malah malah tak putung ora ana wedine mas ora ana wedine bar ngejak apa saiki bar ngejak piye ha
semangkean kowe ta. Kumangsane ora. Aja netangi kamur kaning Bagong. Bagong ki arep apa kawan? Namung kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal di. Kowe meneng ora? Kene iki lewane wis dipeksa e. Angger ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora alus. Nek ora alus sirmu areng apa? Eh, duel. Sirmu arep piye? Kowe ngejak nantang karo Bagong. Padangane wani, petengane wani. Jembar wani, rupak wani ta jan. Kowe mrene kok ngadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen ning negaramu. Ora soyo. Kowe kok gleleng banget ta kowe? Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki ling gleleng ki nek ming sore. Engko jam 3 kowe modar yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna margo layu. Lho, kowe iso mbethek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wis kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus kok glelenge ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ngolo mesti modar. Lah kok dadi kowe kok dadi glelenge ra jama-jama. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon tartor. Yen ngono kowe palangi karepe Jayalengkara, sirmu piye? Wadah. Yen ngono anake Semar pancen dadi pepalang. Rawe antas malang-malang tak putung. Weh lah. Ya nang ngono pancen tok antepi. Nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadedane Bagong? Menang boyong Semar. Wah, main kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Terus maning jajalan sekertane bawana iblis lanak. Koko Prabu? Nggih. Koko Prabu kok njur ngendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau ngomong apa kowe mau? Ngomong apa? Ngomong apa ta? Wah, lha aku wis ngampet mangkel barang krungu swara. Tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe. Ratu tak dupak. Lah, menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagong wis iso omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan mboten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku iki ngagem unggah-ungguh lho. King menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kau mau nyuara apa? Loh, aku main, kalau main nyuara tendang sih gile Baladewa. Lah iya. Lah aku apa akon? Loh, Bagongnya mau? Lah aku akon ora? Ora. Kau aku main ke tendang sih gile Baladewa, modar kowe. Aku sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang. Itu kalimat menyuruh. Mana lho? Wah, bosnya dari sana tau mlebu sampean ta. Wah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya ora apa-apa Bagong. Heeh, ning terus e. Lho. Terus e piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ah, dirampungke sisan. Lho. Kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke nek cara karang kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki men krungu suaramu. Ha men krungu kok menyang. Semene iki ora ditata, men krungu kok menyang. Misalnya ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora bayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho mung muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon, ora ndhawuhi utawa ora nyuwun tulung.
Ming nek mun Bagong menika ngendikanipun rak aturipun rak nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara opo? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener engko napa? Kowe ora bener, kowe ratu yayan. Kok ratu yayan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Yai Prabu Darma Kusuma. Kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun. Perkawis menika ingkang leres ing pundi? Bagong. Edani. Sababipun menapa, Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa. Rak ya ngono to, Bagong? Krungu ra. Ame ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampeyan entuk gawean kok malah mo. Nandangi yo, ora lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus maning jajalan. Lah, semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, ya tangguhe. Tak tangguh apa dikira bola di apa di karo Prabu Jayakara. Pancen cah Bambung. Pancen cah Ndugal kewarisan iki nek ora Bagong ora. Lah kok dadi iso mlaku to ndaramu Baladewa. Semen mana orang ngono ndak rada nyambut gawe. Tekan kene kok minjo lenggan. Dayoh ora nggawa apa-apa. Ning ngomong-ngomong wae. Ngene ya semen iki prayoga dadi. Gemrubuk nang kuping. Wedhus iki. Awak wedhus tuwa, weh. Munake bapakne wedhus tuwa. Aku wedhus tuwa anak wedhus sempe. Sinuwun piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi. Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadurodasih. Wonten maknanipun buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbag. Sinuwun sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permono jati niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki. Karang kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten maring adawu. Aja dikangelan kadangmu Mandura tututana yayi. Yen perlu putra putramu kabeh ingkang nderek ana ing Karang Kadempel ketapno aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo ngesta gedhawuh. Dipo aku njaluk pamit. Ngatos atos. Baladewa aku njaluk pamit. Iya yo Dimas kadangipun Kakang Surtiti ngati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya yo Dimas Arjuna. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya, Kakang Noyong Moko. Penututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ong orang kono magawiyo gelariro wang wang ong ono satrio dedeki ora spirwo ngadeg ana ngarep aku mripate mandeng tampo kedhep bringose ngulur geni tumpangi kuping iwa tengen sapa den
Kowe dhisik ngaku. Iki prajurit saka ngendi? Ditepungake wae. Prajurit saka Mbata Sarimbak abdining Prabu Jayalengkara. Aku tumenggung Praworo Kendro, tumenggung Praworo Kendro. Dasar Kepronyoto, kowe sapa? Senopati Dwarawati. Raden Setyaki, Raden Setyaki. Wresniwira. Wresniwira Tambakyudha. Yuyudana, Yuyudana Bima Kunring. Wah jenenge akeh keparat. Sing mburi sapa? Takon karo aku. Iya. Anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil. Bagong, Bagong. Widodo, Widodo. Joko Suwito, Joko Suwito. Tusio, Tusio. Katmo, Katno apa Katmo? Kuwi jenenge sapa, Gong? Jenenge rombong aku. Oh, ya to nggus kabeh iki ora. Sing dhuwur sapa? Petruk Kanthombolong, anak Semar nomor 2. Petruk Kanthombolong, Jeglong Jogro, Jeglong Jogro, Rongga Jiwat, Rongga Jiwat. Dusminto, Dusminto. Mintodus, Mintodus. Pangan saiki, pangan saiki. Mengko selak mambu, semengko selak mambu. Kuwi jenengmu kabeh. Ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah. Petro padune kepengin ten. Heeh. Niki balane Jayalengkara, Den. Sikat habis. Yo. Ora kuwatir duwe jago ya, Tru. Heeh. Ndara Senjaki nek wis mripate abang. Bringose tumpange kuping kiwa tengene nek menjotosi prajurit kaya ngono kae skulino. Padha aku. Waduh. Aku nek mripatku abang. Heeh. Bringosku tak kerok. Ah. Ora tumpange kuping. Ora cukup e. Gegeden cangkem. Dadi bringose ora cangkeme ombo cangkeme. Dawa cangkeme, dawa cangkeme. Ayo bali yo sawadya balamu. Lho, bali piye? Jayalengkara kon minggat saka Karangkademel. Gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten sing nglangkai kuwandaning Setyaki Babo Babarawa. Wani harau sing tawet dene apa? Ora minggat sing arep aku tak tebrak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah kula tumenggung bali mung kariyaren. Maju mulo kaki jajalan Setyaki kene marganing patimu. Maju tumenggung Prawolo Kendro. Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embuh kuwi. Agama ya minggon KTP kok. Nek ngono dinutke ro agamane awake dhewe ae. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin ikhlas ya wis. Ngopo mati tenan, Tru? Buktine mlumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Tengok-tengok. Beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batin nggone ninggal anak bojo. Oh ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale
ngopo? Mati tenan terus. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Mati ki ya omong-omongan. Jaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta weruh mayit jaluk udut ta. Mbok sing nalar, Truk. Isih urip menungsane. Bapake gong cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Lah terus ambo kae narengi cipi ana maju ana. Wo cokot nggon gulu lara tenan, Truk. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot ngendi ya? Aku ki mawar guyu ning wedi. Dadi keri-keri piye ne? Heeh ta. Cokot kok mung digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dilono nek iki. Kaya dimiringke ndana mringi. Keri ning gulu. Botenan tenan aku ora nggara. Jajale le coba. Sapa iki? Tanggung karo aku Pujangga Negara Batasare, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Nggih, ya kowe Petro tak pitara irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapak iso nglangkai ku andane Petro. Kowe wani kan aku. Sampeyan iki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kene ro. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Mana tuamu wae, Truk? Udu. Sapa iki? Iki ki mungsu ya dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe ki ra ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ki Dewi Prantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu ra. Sapa itu, Truk? Begawan Liceng Suwi. Weh, lah ketemu karo Sang Resi Ruk Ndulwati. Gong, eh? Wah, antil mutar ora. Ayo, war ngopo kowe li? Mundur ra mundur on. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur, Gong. Tandangane, Gong. Ngati-ati lah, Truk, ketoke wong iki gembol kasekten kuwi ora wedi ya. Apa-apa tiba ning ngawakku arepa kulitku wis nggawa bel. Loh, kulit kok nggawa bel? Teng klindring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit Caka Batasari mbak kono sepelekno nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petro imeng musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petro. Jenengmu sapa? Nolo Gareng. Kowe awakmu ringkeh. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku, kakangmu sing gagawe, adimu sing gagawe ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Iya. Ora apa-apa.
Ayo. Luweh mudar dhewe. Halo. Iki Rundul Wanti mam. Ayo, Petro aja tak sepeleke, gareng kalah. Oke, ning Bagong ora njare Rundul Wanti. Aku Bagong. Ayo. Nek sirae ana ngampake, ana idoni. Us. Ngantem kok didoni kowe kene. Mangsa kaya ngewak-ngewake tenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning siraku kaya dipijeti prawan suntri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Mulder. Iki malah keri cengle. Romansane palu ndasmu tibana ora apa-apa ora apa-apa. Oh ala kendaan gaman aku ora apa-apa ora apa-apa. Ayo Rasida wis dibedhek. Ayo sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo areng apa kowe? Ayo, nek panjen kowe didaya balesen legane atiku. Jamu dadi kanca kowe. Ayo! Bang Lima Ria lapangan Pancasila, semangku mandang atau sebangun. Gonggong. Gong, kowe iki ngopo kowe? Wae tandurane kendane kaya sampe iki jane baju maneh Semarang Srondol Wetan sampe turute ngene jenenge Ambarawa. Gong. Gong. Matamu kok malik, matamu. Lho. Dheweke matane kok krasa. Waduh, truk, mati aku duh. Kena ngopo? Penditane rusuh. Kaya ning inang. Barang ora damu dadi kondo bul ngono tiba nang rai alah ya ampun truk kaya ilang ingatanku lampu tenan arep jajal-jajal tak jajali kaya ngopo. Mundur karo Bagong Setyaki ndelik wadya bolo sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene. Ketiwasan dana. Nyuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger kenapa? Nalika semanten kula ya maju sak ora-orane ya kene niku wong aran ngadempel ya mbilani kalih bumi wutagete kula. Iya. Bareng dumadakan oke wadya bolo sing mulo sing sing kene sanipun Prabu Jayalangkara saya negara yang butuh saya bak perang rai bak terus dia perang dia perang barang ada lo singgah ini sing maju ke bawah coba bilang bilang kita kuat kini kita apa hasilnya sakit cepat ya kau tuh ayo duduk memiliki empatnya mana ini mau ikut sempat karena wah ya deh wah kau ini wah mesti energi anggrek matur karo micak Pedro. Piye? Ayo. Durung bayar ora lidane. Wong mangko. Wah.
pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku Dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendhita tuwa bareng kontriku. Niki di kula niki. Rumane ngene-ngene, Guys. Wah, sura karo-karoan kanan jan. Ora iso ngono. Jine ya kena ning baleke seminggu. Nah, seminggu ora dibaleke ya bareng-bareng anu anake ya ngono kanthiku aku iki jer pas iki ngopi ya. Kaya kene iki nek boten ngoten iki yo pripun dalane ora ngoten niku. Ha gitu. Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-balik. Bagong. Nah. Matura. Siap. Oh, nampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Loh. Wis muni ta kenal pote? Matur karo turu. Nggih. Para matur ndara werku ndara. Iya. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Iya. Nalika semanten perjuit sanging negari Batasari Mbak maju dipun papakan Raden Setyaki. Iya. Iya Raden Wresniwira. Iya. Iya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Ya aku wis ngerti. Nggih. Perang rame. Cis. Prajurit iki nggawa tombak, Ndoro Senjaki nggawa godo. Tombak disembah. Tung. Terus Ndoro Senjaki ngepruk-ngepruke godo teng sirahe prajurit. Cis. Prajurit jemret kendang ke prajurit. Ya. Sing kedua? Ya. Prajurit maju mulai, sing maju kula kali Petro. Wah, apa ya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit Bar kuwi enten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot kula. Mati. Mboten cah Dedaya. Mengkeri teng guru. Terus buta kula mondhase. Ampun gumujeng. Kowe ngemundhase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing kedhuwe sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karo-karuan pendhitane ketok ringki cilik niku lho, Den. Nek nek gelem maju ngelen tengawane panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo menungsane? Kedus. Nganti meng melayu kok nyampar sirah. Bulduwer to. Penyakit to. Kok gajul aku. Iya. Sopo nandur ngunduh le pokoke. Raden Werkudara. Yo. Wis apa begawan liceng suwe. Ayo, kowe gelem mundur apa ora? Ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, pendhita edan. Kahang lo sesumber lindo bumi kunjingku maludup bongong ku maludup untur ketup lumembak penyukang ku mambang bong jagat waisan yang kubutur wajatur jagat wajatur. Wah, lah kok tadi bubar maut sarsaran ora karu-karuan wadya bolo saka Batasari Mbak.
kata terajang barisan yang pulau pendawa yang kembodong beteng lawan Semar Badranaya ya apa dikira Prabu Jaya Langkara mau tekan semene eh Gus Raden Werkudara sakliyane pendawa orang bakal tak jongko mati nih nengen pendawa panjen dadi dawuh ing wang pandawa dan Druga aku kudu iso nyirnake siji Semar loro para pandawa ketiban pusakaku jemparing Candra Wirayang orang ngelumpluk tanpa daya jodhuntang Prabu Jaya Langkara Raden Werkudara mandang kasektenmu nah yen kowe kuat nadai panaku ya Candra Wirayang aku meguru karo kowe nyatane kowe nglumpruk tanpa daya ilang kekuatanmu kowe Werkudara wah ayo jen pancen kowe satri aja ngunake daya kemandin kekuataning jemparing awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi pepes bayu kang tapis gage aku wene ana tombo jandun karo aku wah dalah ora bakal tak kae macak mesti bakal tak sirnake prajurit kowarku dara dibondo lebange paku jalan he kanca dawang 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 dan kowe dadi langing jagat lancuring bawana. Kowe dadi nusaning titah parandene kowe ora kuat nadai Kyai Candra Wirayang. Kowe nglumpruk ora beda karo kakang wae. Prajurit lepoke paku jalan. Ora ana ingkang bakal ngayomi karo kowe. Ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe Sinuwun Prabu Puntadewa. Adhimu Werkudara wis tak pikut. Janaka wis tak pikut. Bebasan pepes bayu kang tapis kowe ora duwe kekuatan. Kasantosan wis nglumpruk tanpa daya. Arep bangga-bangga piye Puntadewa? Nuwun Prabu Jaya Langkara. Mboten nginten babar pisan. Bilih jeng ngandika ingkang sampun kasembadan mikut kalian kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna.
mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Tuhu jengandika mustikaning jagat prawiring ayudha sekti kalintang jayaning perang. Ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun pestani satriya timbul ing apapak mrojol ing ngarep. Parandene kasoran mengsah jengandika Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun milenging saking menika. Ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi mboten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lungsut ing sampiran sarah mungguing lautan sampun mboten wonten ginanipun menapa-menapa mila dinten sak mangke sampun ngantos jengandika negakaken dhateng kula kula aturi ngempalaken kalian kadang kula kekalih ing sampun paduka pikun sinuwun. Dalah ratu jireh ngetih wedi mati lemak-lemek midak kapuk ora penting perjurit bondo tangane lebonge pasun jagat. Mlayu banter-banter. Kowe ora ngerti masalah iki Gogong kuwi senengane iki mulane nek ndara perang iki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku. Lah iso ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyuwun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah mung ketendang gon mata kok. Lah iya. Sone dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono ora sengaja nyuwun ngapura. Ndara werku ndara ndara Janaka ndara Punta Dewa kepikut mungsuh Gong. Kura goro weh lah etak lamit kong saya matur silun Prabu Baladewa para matur ngesani pun silun Prabu Baladewa kio naik kong ngomongin mau sekali kusik ini saya dong apa syukur gue sengeni orang gue asik marahi asik marahi pertama sobo sing malsu suaranya doro berku doro sobo aku terus sing dupa aku dupa aku ini mau dalam rangka balas dendam jadi gue rasa nesu aku gue juga males lorai gue mau nak gon cengel aku gon motoy moto harus cengeli podo wai no podo-podo lim bales soyo ono tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis, piye? Ya ora masalah. Aku kuwi sih ngecaki sirahku. Aku ya sing matur ki apike aku. Aku sing dateh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sengel to. Ora sengel. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur Diagung Mangasami. Niki omong tetembungan keriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng opo? Kok sajak gugup kowe mboten ning gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caosi prisa, niki mengke sampean mesti duka. Nesu rasane opo? Mergo kang rayi Ndara Werku Dara. Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten sampeyan menika kepikut kalian mungsuh. Lho, mungsuh sapa? Niki menika. Ingko men saya seru saya radong. Mundur. Matur Ndara Baladewa. Ya piye? Niki mawon Ndara Werku Dara kalih Ndara Janaka perang. Perang mungsuh Londo. Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Jeburane yo. Lho. Prabu Jaya Lengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya jem gue nek blusuk aku ajar gitu jemparing temamawan tenangane pun Ndara Werku Dara jleb Ndara Werku Dara dawa lho Werku Dara tiba dawa kanane
wis saiki teng rumah sakit. Oh, kae ratune yo mancing kok senengane. Lho, aku takon kangen karo kudu ana panah iki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Ndur, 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 aku sing matur. Ndoro werku doro plak kapi doro mboten enget. Terus digotong arep prajurit mboten sare mbak leboke pakunjaran. Werku doro lho pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndoro Janaka maju. Bareng Ndoro Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur, mundur, rampung, rampung. Domong Ndoro tases tases. Ndoro Janaka maju, ketiban panah cis teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti yo apa? Mundur apa? Ah, omong gerangan Ndoro. Piye Gareng? Ah, Ndoro Werku Ndoro kenging panah dipikut kareng Prabu Jayalengkara. Yo. Ndoro Janaka kenging panah. Terus terus piye terus? Ndoro Janaka tiba. Ndoro Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalengkara. Dipikut Prabu Jayalengkara. Dilebokke, dilebokke guwa. Guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran, pakunjaran. Iki mriku. Pakunjaranipun Prabu Jayalengkara. Mekaten cekak atur kula diagung mangsamo. Nek wonten tempat diagung mangsami mugi kepareng Ndoro. Kula diwa ngawuni mari perkawis menika. Cekak atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendek sepatu lari-lari. Dilapori kono suka malah terus aku kon piye sampean ora tresno karo Ndoro Werku Ndoro Ndoro Janaka niki mung mboten Ndoro Werku Ndoro Ndoro Janaka ning klebet Ndoro Punta Dewa kepikut mungsu siluman iblis anak kuku karpet cewek. Hei hei kok dong layu apa? Eh ya mesti sampean nyampar kulo mesti kaya Ndoro Werku Ndoro Ndoro ora sedelik mesti-mesti bet-bet ngono ya Dre ya. Kaya ora apal wateke Ndoro-ndoro wae nek arep ngelabrak karo ponokawan ki rak kanthi asang kaya ngono. Panusmane jajarane cretane bawane iblis alat. Eh, Jayalengkara. Kowe wani gendhe saka ati-ati ku mendo. Konangan apa mancur Prabu Puladewa? Lakon tinjung akhir nyawamu wae. Jaga lah. Mulai lah jawaban gue nesu njur mangan. Ambangane ora mendo atine. Lah lu mangan sing wareke malah terus mlegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mangane nesu malah jotosi wong lha dadi perkara den atos-atos Ndoro. Iya dasar pola nyata yo kaki kau cari suami ikut berikut dorong suami ikut jangan kau suami ikut jadi prabu daru buku semua yo mau pikut buat toko nanti menung saya kau kelama mau lah orang kelama mau cerakan dulu kelakon tinjau akhirat nyawamu wah kene marah kaning batimu piye muni bego muni piye kene marah kaning batimu kau armatri belum tiba yo kau armatri belum tiba kau argunake pusaka kamu dong armatri belum tiba yo kaki gunano gunano cemari musik limuni ponokan ampo mau gunano kage iso gawe tatu kulit yang bolot iwo iso gawe metu geti yang bolot iwo aku mau guru karo kue selawet tahun kene margane yang batu eh flash lanet